sajake ngonmu jejagongan lan putramu kok nglenuk. Panjenipun leres tapi saben tawis anggenipun saben jagung kaliyan kita. Sepisan kula nggih kangen jeneng wong tuane wadon. Nggih to? Mboten kok saben dinten pinanggih lak nggih mboten. Ya. Kula nglengaken. Kaya apa? Putraku iki mau seger parasan lan apa ya Cip? Katon bagus, gagah, ngaten lho Kang Mas. Jebule kok iya kaya ngono. Tetep gawe trengati wong. Anakmu kuwi ngancik tatarane kemuju. Nggih, Kang. Malah Yuswara Maja kuwi rada kliwat. Wis tuwa dewasa. Nggih. Pantes lamun mengku sawijining manungsa. Menika. Lah, kejaba iku ya Nggih. aku lan sliramu ki lah ya wis sepuh. Lho, cinta sampun sepuh Kang Mas. Anak siji mongko durung salah rapi, durung seneng omah-omah. Ya toh? Leres. Kegadang boyo kapan aku bisa ngomong musuh. Apa ora nate dawuh karo putramu ngono apa? Nggih, nyun panuwun terus. Ora diganggu, wis duwe pindhengan wanita apa durung? Sing dadi jatuh kramane. Sampun Kang Mas. Wis. Saestu. Lah nek karo bapak kok ora nate matur jujur. Lah menika kula wae nembeke mawon musuli pirsa piyambakipun matur nanging badhe bloko kalian panjenengan piyambak. Coba nggih saiki matur sapa wanita ki mau yo. Romo jimat kepunden Piye? kalau dan menika kepareng badhe bloko kemawon. Awit kula slaken sanget kula kromo. Nanging namung wanita ingkang sampun manjing sak lebetipun sanubari kula. Sing kula nelaken ageng raos tresna namung Bibi Rara Pujiwat putranipun Eyang Ageng Ngerang Rama. Parang kula ingkang Kudawa. Sekawit Rama kuwi seneng lho. Rama seneng banget. Sliramu matur wis ana pindhengan wanita. Sing mangkone dadi urip bebarengan lan kowe. Ning tuwibane mburi, wanita kuwi dudu wong liya. Malah kepara putrane guru. Ora liya Rama Sunan Ngerang. Rama tak mriksa. Saliyane kuwi Sampun dados sumpah manah nuduh Rama. sumpah kepiye? Namung Bibi Rara Pujiwat ing mangkenipun kula saged gesang bebrayan. Lamun wedang kula mboten saged kelampah. Daup kalian Bibi Rara Pujiwat. Nggih. Kapilana kula pejah kemawon. Lho, seto. Lah kok malah kowe nyenteke patimu? Apa ora ana tetimbangan liya, ora ana wanita liya ngono kok? Babar pisan. Kejaba Pujiwat. Namung Bibi Rara Pujiwat ingkang banget kula tresna. Sole. Kowe mestine ngerti. Sesambungane bapakmu karo Rama Sunan Ngerang. Ning saiki darbe atur iki kaya mangkono. Yen ento nganti kelakon ya. Kowe tegese bacot. Kowe bakal medhotke antarane sambungane guru lan murid. Ora. Aku ora sarujuk. Namung kepareng. Yen kowe sing wadone monggo dina iki uga. Matur kowe matur sapa bocahe ngendi omahe? Rama sing bakal nglamar. Dudu wong liya. Pangandikanipun Rama bilih kula kelampah dawuh kalian Bibi Rara Pujiwat. Badhe ngesaken antawisipun murid lan Bapak ora sarujuk. Ora. nanging rak dumawah koso wangsulipun Rama.
Demak kok sebalen piye? Upami kula trampah dawuh kalian Biro Pujiwan. Ateges ngeraketaken kegagangan. Kuwi lah kowe. Kula lan ngerang. Kuwi lah turmu. Kowe kuwi ora ngerti apa sing dipenggahake Rama Sunan Ngerang. Sesambungane Rama kuwi kaya apa kowe ya ora weruh. Aja jalari Rama bukan dukolan kowe. Sampun gebliking manah. Ya piye? Tekad kula lan sumpahing manah kula. Yut, Namung buku jiwat ingkang kula tresnani. yen to nganti Rama ora sudi, cukup ora bakal nglamarke kowe. Kula entengaken dhateng pejah kula Rama. Aku lilo kowe. Lilo kowe aku. Kowe kuwi bocah wingi sore semono apa diretek karo wong tuwa wae. Nuwun sewu. Nuwun sewu kok. Mula to Bu mula. Dadi ibu kecedhak karo putra ora ana batal karape ora. Yen semune ki ngujo karo kekarepane anak, ya kaya ngene iki entuk-entukane. Kang Mas. Wong perkara rabi wae kok dientengke patine. Kula mangertosi. Yen kudune putra dalem menika mboten badhe atesnani kaya para pujian. Ora, kudune ora. Menika leres. Nanging Kang Mas. Piye? Wong menika putra panjenengan namung setunggal. Anak bola bapa sing kepradat. Dasarmu kuwi. Nggih. Ya mergo anak siji apa-apa kudu tok turuti. Lho, Yen kowe jenengan- arep nuruti anakmu, monggo turutana dhewe. Aku ora sudi. Oh, dadi panjenengan ngecorake babakan menika. Ora namung perkara jawabe. ngeculke. Tinimbang mengko aku kuwirangan. Oh, Ngono. ngaten Kang Mas. Ngeculke piye? Gampang. Anak rabi kok dicolong wong tuwa iki. Cetane panjenengan iku wis ana tanggung jawabe karo putra. Ora perkara tanggung jawab. Lah terus Iki ukurane wirang karo isin. isen kalih wirang. Lah nek kowe wani wirang wani isin ya monggo. Oke, kula wani isen wani wirang kabeh kanggo anak. Nek mengko yen ana tukane Rama Werang, Napa? aku ora melu-melu. Mboten usah melu-melu. Kula tak sowan dhewe karo putra panjenengan. Napa? Yen Rama Sunan Ngerang mundhut pirsa? Gampang to. Gampang Karo piye? panjenengan penderek to. Ora. Nek kanggene kula gampang ngoten niku. Gampang piye? Upama kula sowan mesanipun Rama Sunan Ngerang. Lho, nggih. Lah kowe kok mung kajenan kelawan putramu, ora sarimpitan karo garwamu Cakrajaya. Iya. Lah ndur garwamu ana ngendi nggih? Ya mesti. Nuwun sewu Rama. Heeh. Pilih garwa kula muga mboten nderek sowan wonten sa panjenengan. Jalaran garwa kula kenging setruk Rama. Barpun. Piye? Ya, setruk. Napa? Iki nyedakke aku kon lara lho piye? Turah dhuwitmu, wis turah nggonmu ngurmati aku. Lah panjenengan ora kersa kok. Wis entek tresnamu karo aku kok. Mboten kok. Perkara nuruti anakmu kuwi. Panjenengan kaya aneh. Kowe tak kandhani. Pripun? Yen anakmu mengko kelakon omah-omah. Nggih. Ya to yen anakmu tetep cedhak karo wong tuwa. Terus? Yen anakmu nuruti garwane. Nggih. Banjur ora manggon cedhak karo wong tuane. Nggih. Kowe memang loro karo aku. Lah terus? Lah kok yo tak arep kok pisah. Sing setya kekancan kowe kuwi aku dudu anakmu. Sami kemawon. Menika lho, lho nglairake menika ya totane nyawa. Kowe duwe mawadan ya aja kira-kira liyane setruk ngono ana apa ora? Liyane kuwi Mboten enten. tindakan. Mboten. Apa ana kewajiban sing durung rampung? Mboten wonten. Ora lara setruk. Menika apa? Wong lara iki ra penak. Nah, sakniki nek sampean ngandhake wong lara ora penak. Kang Mas, ditampa lan orane menika nek wis dilakoni. Dadi pendhal iku ora depaido karo putra. Dadi ana tanggung jawabe. Yen wong tuane iki wis nembung, kene entuk lan orane, nika nek sampun mangertosi piye Mbak mangke. Lho nggih mboten, nek mboten kula tak dhewe ayo nggih. Oh. Pripun? Lah kok ngeyel. Kepengin tenan jenenge kula pet-pet lho. Golek sing kaya jenenge ku angel sale. Ngoten. Piye? Golek bojo niku sampeyan niku angel. Kok angel? Nggih. Apa ora ana liya? Kula sampe sing wetenge gedhinge to. Karo aku sing tak tresnani. Ngene, Nggih. Pripun? tak ngerti. Lho. Aku ya melu. Lah, Aku ki bapakne. Lah, terus meniki.
Nang eling-eling. Mengko yen to nganti ana apa-apane. Nggih. Aku yo matur ngesane Rama Sunan. Matur apa anane? Nggih, Mas. Mergo aku kepeksa. Ngono. Lah, nggih. Serasa kakek Mbok. Terus Apa sing dibutuhke uga rampet yang perlu? Ijal ya. Apa? Iki ora salen-salen ngono. Ya ngono kuwi. Gampang menanyakan mriku mangke. Ora salen. Boten. Ya aku sing ngene wae. Nggih pun ngaten ki mawon mangke Kaya nang. ngene iki wis peni apa? Sampun ganteng. Sampun bagus. Gadah. Wong arep Pun sepuh ora sandakane tak. Lah yo iki bangun apa ora? Bangun mantap sanget. Ya menika iku putra. Ayo anakmu ben weruh kaya ngopo wis besok kan bojoan. Sepo-sepo. Kesane ngono iku. Mboten nggih. Piye yen ngene iki? Ya nggih. Rumas bubur lan tak gemul. Jambe sini Ayo kan ngono. nggih. Ayo tak terke. Monggo Kang Mas. Awas. Nggih, sing bahan mriku ditembungke kita. Angger rong lojo. Anu nang lawe rada panas. Boten. Tempur Kena panas nggih. Bojo kula wae pundi bojo kula? Iya. Paten mriki lho Kang. Mas aku ora jejer sedilo Layak pirang-pirang dina ki prendak enggal. Iki kula nu tamat. Pangapunten Rama Sunan. Mboten ateges kula menika supe sengaja nyupikaken kalih panjenengan. Nanging saking kathahipun jejibahan ingkang nedak kula rampung. Sugeng rawuh. Iya alhamdulillah panjenenganipun kalis disambiko. Sungkem kula inggih Rama. Ya. Ngene iki lho mulyane wong Inggih. ditiliki sedulur nom apa meneh atur sungkem. Inggih. Gemu pengestune bapak. Inggih. Sanget anggen kula nampi. Rak sami manggihaken karahayon liwat Bagas Waras mboten ngira. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rama. Namun kaget. Mas Ayu Roro. Niku sapa? Kowe iki nek arep matur sing rada seru rada batri gawe odo-odo. Nyeblek bisa apa piye? Nggih. Aku iki ngerti apa ora? Nggih, sabar. Kula ngaturaken sungkem Rama. Mas Ayu yo. Kaya ngene lho Pengestune Roro ditambah. Sangat anggen kula nyandi Ibu. Bocah sungkem Ibu. Nggih, tak tampa. Iki kok padha-padha. Nggih, Ibu kok mening-mening. Yo pen cerewet Semanten obi kula ya. Sungkem kula. Mas kula Jaya ya. Pengestune yang ditampani. Sangat anggen kula menika Anda saged jijik. Debul cakrak kaya rama. Alhamdulillah. Eyang putri sungkem kula ya. Oh, tak tampa nggih. Pangestuku tampanana ya, nggih. Sangat ing pamuji. Mugi Anda saged tebih. Inggih. Nak Mas Cokro. wonten jamu iki. Janur gunung Kacingare. Niki Kepareng rawuh ana ing Panti Kerangsari Wit. Sak keluar inggih. semune ana wigah. Inggih, wigatenipun kula menika lak inangisan kalian ingkang wayah. Mas Puturangga. Sampun muntah lho, Rama. Muntah kepengin sanget mengku satunggalipun pawestri. Ayo ora apa-apa wis diwa. Oh inggih. Mila saking menika Rama, keraya-raya kula menika sowan. Ketang bendaripun kados ngaten kasurutan Sanghyang Bagaskara. Minangka tiyang sepuh lila legawa ikhlas lebetipun bantos. Arep ulem-ulem. Nggih to. Kados pundi Rama? Arep ulem-ulem. Mboten namung ulem-ulem. Lanjut. Inggih, anak kula menika gungan
kepengin sanget ana Matur ki mawon. Wonten kadhit rasa juga. dadi niku ya wae mbok aku diwakili Wonten lho ngerti ae kapun. iki pangapuntenipun Nggih Rama iya Adi Pujiwat badhe dipun suwun kalian anak kula Mas Putra Nggoda inggih inggih pangapuntenipun nak Mas kula jadi nak Mas Kusumasku Rama Agung Rama Bumbu Bumunipun awet yang ditilik piyayi mau uga dadi derajat minangka lenggah pengayoman uga metu saka jebolan santri ingkang mursid nanging emang kok narung ginung ora mantra-mantra wataking piyayi iki lagi apa ana ing rang naudzubillah mindali semunipun Nama Cokro Joyo kasebut dhateng pangandikanipun semune pinggit penggali lho kok rene iki ngerti watak wantune rakang iku kira Rama tunggu sarep ke penggali Assalamualaikum Waalaikumsalam Berarti Rama mengambil menghubungi kumpul ke kota orang saja Allah bagus berbagi Assalamualaikum Waalaikumsalam Romo, sing kula Romo sing. Ini Ayo nggih. kupingmu krungu dhewe ora budheg mripatmu weruh ning ngersane Rama Sunan Ngerang omot wirang-wirang ati mergo saka kowe hei yen kaya ingkar matur ayo sepisan meneh matur abot patimu apa tok bacotake hei tak wurung apa patimu katimbang kula mboten kelapa dawuh kalian Pujiwat Iya. kula pejah mawon kula Rama ambalan pisan gas pejah mawon kula puluh kowe anak ngeten iki nek boten nuruti dulure sampean kula boten wirang boten isin sabar wong wedok meksa karo wong lanang yen kaya ngene iki kowe tanggung jawab yo Sampun duka kemawon to. Ngono-ngono wis dilakoni wis ditembungke. kaya ngene iki ora entuk duka kowe mengko rupa tak pijeti kowe hei Panjenengan iki lho, karo Mas, putrane monggo. ora dipateni. pripun ngeten iki menika dipun rangkaken langkung rangkake pripun cobi to dipun penggalih upami perjalanan dadi kula kaya ngeten iki boten karep kula dhewe injil mergo ditangisi kalih ponakan panjenengan mboten paipun jeneng wong tuwa rabi liyane kuwi gene yo wong wedok ning mangunan lho pirang-pirang Kondisi sampeyan ora entuk aku ya nesu wae lho. alah Alah napa? Ya lewat ta? jeneng tresna menika ora iso dipaksa Nah, ngono lho, Dik. lha upamipun Angger Rangga Jaya menika tresna kalian Yayi Pujiwat anggen mboten saged ingkang munggah Kaya mentolo to, kula niku sok iso duwe putra. Aja dipateni. nggih Kula niku sok iso kagungan putra. Oh, panjenengan jinine wis gabung. wis bajuk apa piye sampun lho malah monggo
Ati kula menika tasih benten. Dipun leremaken, Kang. Pulo-pulo anak ora gawe ayeme wong tuwa. Oh, yen kowe rasa ngendok, golek babon liya aku sesuk. Lho, ngoten niku. Lho, aja nulat ramamu, Gen. Apa? Karo meneh urus brodoli kok. Aku gampel-gampel golek babon. Lah iki kaya ngoten niku tadi. Lah tenan jam ki pireng to? Lah iki. Nek aku iki wis gabung ora iso piye-piye. Lah terus. Tegese ora rasa ngendok. Nggih. Aku yo golek babon liya. Kula yo golek pacar. Ake malah bubrah mboten karu-karuan. Napa? Kang Mas nyuwun pangapunten ingkang lepat menika mboten panjenengan saha angger. Dosa luput kula menika menapa kalih Rama Sunan. Babar pisan mboten lepat. Kula menika tiyang sepuh. Inggih tetos. Mbok boten sadipun semu kaya ngoten. Ampun dituding kula niku salah. Dadak nganggo mundhamana piyayi ya jebolan pesantren ning ora ngerti tatanan. Cobi. Ingkang lepat menika kula. Lho, mangke riyen Ingkang lepat sesambutanipun menapa kula panjenengan kalian Rama Sunan Kalian cetha mantu. Ning naika penggalih lepat napa boten lepatipun kula kalian panjenengan. Babar pisan lho. Lho lah iki Panjenengan iki mboten lepat. Purnan kula Ranggajaya nggih mboten lepat. Ingkang mangke lepat menika kula. lah kok panjenengan ngaku luput Mentas kemawon bojo kula Narayana menika dipun beradat kalian Malekapa. Ingkang perintah malih ngendi? lho. Berat. Mangke kersanipun boten tumpang suanggen kula nampi. Sakawit kula menika rak sowan wonten ing ngerak. Nggih. Badhe nyuruh ngidhaken bapak ngimpen ingkang dipun alami bojo kula Narayana. Nggih. Sasampunipun dipun wangsuli saderengipun panjenengan rawuh wonten cebolek kalian jebat anak murid kula. Nggih. Ingkang matur bloko bilih bojo kula Narayana menika dicolong maling kendiri atas perintahipun maling. Mangke riyen. Si Kapo lagi murid tega susah dadi bupati Butar leres. Lho. Lah kok lajeng gadah patrat sing kaya mangkon? Panjenengan menapa mboten kemikan nalika pathak warang nyidra dhateng bojo kula Narayana. Wah iki kula kelingan. Wonten sayembara kalih cacahipun Sayembara Bumi Buntar kalian Putri Triman wujudipun bojo kula Narayana. Bumi Yale Putri. Pramila saged anggadhe pandhika saperti malah bilih Malekapa estunipun boten badhe nguwalaken lan boten badhe lila menawi Narayana menika kula pek bojo. Apa nggih biyen-biyen Kedung jero menika saged dipun jajaki nanging atine manungsa sinten ingkang anu pun sewu perkawis awet saking kedadosan menika pramila tumut prihatin. pramila Kula kedah bebantu kaya kados pundi? Menawa telah lampah kaya kados kados. pramila boten maipun menawi bapa ngerang kodeng raos Iki menawa sik ngendika kados ngaten. ora usah nyawang aku. Ngaten nggih. Menawi panjenengan menika saged balekaken bojo kula Narayana. Lho. Kula badhe tanggal jawab bab dawuhipun Punan kula Ranggajaya lan Adi Pujilan. Kados pundi? Menawi panjenengan saged mangsulaken bojo kula Narayana. Nggih. Kula tanggal jawab bab dawuhipun anak kepunan kula Ranggajaya dalah Adi kula Rara Puji. Ngaten iki. Menawi mangke kula niku bebantu kalih panjenengan. Sipatipun panjenengan kalih kula menika tunggal wiridan wonten nyerang. Sampun panjenengan nika dawuh iki kados mekaten. Kula nggadhahi wajib bebantu sami-sami. Alhamdulillah tegesipun Kang Mas Cakrajaya. Iya, apa meneh kok isih ana embel-embel. Kangge nutupi growai ati kula. Pinggete ati kula. Ugi nutupi pamuntaipun purunan panjenengan. Kula dipun pujiaken mawon. Kula dipun pujiaken mugi-mugi kula enggal saged bebantu Ngaten iki. mangsulaken Adi Rayana dhateng panggon panjenengan. Insyaallah. Iki kula bantu. Assalamualaikum. Rene. Go.
kalem bae. Oh, ngoten. Pun Sini nggih. kesane Gusti. Anakmu ndang cetek. Ndang ketemu. Ya Allah, pinter jenengan. Kalau bapakne dhewe ya ora apa-apa. Oh, ya sampun. Sampun akhiripun pamitan. Nek pun ngeten iki ayem. Izin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pentelas niki wae nek panjenengan iki ora kawuh ya lho. Rahayu panjenengan lho. Ngaten kemawon. Kados pundi iki? Menawi panjenengan saken mundur mangke namung kula suwun anak keturunan kula Rangga Jawa badhe kula dherekaken wonten ing Kerang supados gladi wanuh kalian Adiya Oh, Rangga. ngaten Cik, mboten Warkaken. apa-apa. Nggih, nggih, nderek.